Gajiku pancen ra sepiro, mung cukup go mangan saben dino. Yen awakmu bangsa jaluk werna-werna, ngapura aku sing durung iso. Gaweanku jeni sing elek, mangkat kerja iso balik sore. Aja membalake karo sing liyane, kabeh ono jatahe dhewe-dhewe. Aku jaluk pandunganmu kanggo semangatku, ben ra gampang ngeluh. Jangan lungoke omongane kanca-kanca sing nyepeleke, wes bojarke wae. Ora melu nuruni, ora usah nyeceti, mergo awak dhewe iki sing lakoni. Rasa mogugu, rasa nesu, tangga-tangga sing kita itu timbangane padu. Ora melu makani, ora usah kemaki, mending ayo ngopi karo cerita nabi-nabi.